Jineman. Nggih, monggo. Nggih. Jineman napa? Jineman mawon. Lindro pelak. Slendro. Moro kangen nggih. Oh iya, moro kangen. Lah niki si Ibu mboten dipun tepangke? Lah, iki warga mentangan pun pirsa. Sampun pirsa nggih. Nggih menapa. Wis puluhan tahun lho mayang ning kene iki. Saiki ganti anake ya. Nggih, dinten ning kene. Aket aku urung lahir wis mayang kene. Wah, jan. Mangga. Apik ya, Truk. Wah, urus sidah. Wong durung lho. Nah. Lalu mangsa kula tujuaken dumateng Bapak Roger. Lah nggih. Wilujeng midhangetaken Bapak. Nggih. Maget yo Maya Gandes Subasa Solai Maniman Yen kasih pandang kaca olatane yen kasih Ganis, ganis, bicarane yen kasih pambangan ilara asmara ya Rama bentoni laras gendula agenduli apa sita apa selali